marore mangsa hungyong hambrengeng pagyo karunaning paswasihaning marga memalat kum Sang Kunto Wakstrat Mojo Kong Leng-leng lalu mangulati Suryo mangrang sang wayang Yos amoro varianto Suryo mangrang sang wayah Yos amoro varianto Jang ireng angin anakku banyu segera mani kane ketu Leng kono tawawing kang dawek lelono juning wono anjajah diso milang korian jalak paningal anenggi satrio pamadyaning Pandhawa sang Arjuna Raden Janaka denyo jengkar sangking kasatrian estining tias anuhoni sasmitaning Jawata badhe pinardawa kamulyaning Pandhawa yen tawus antuk nugrahaning dewa kedunungan Wahyu Sri Makutarama Dadya kangge lampahe ana sukuning gunung Kutharunggu tapak smedi sekung amsu brata ambabar daya pangaribawa nuhake gara-gara prabantana anempuh kangono Angasas kang maruta tempuh angin saking gunung anggereng kang panca wara prahara gumulung kumelang ambabar esus Jondung kel wreksa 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 goro goro kagiri giri nyoto anggegirisi gumuruh gumerah gerah lir mongso kapat porpat cacah papat lumayu maju pat dadya kagol kogel meh gagal nolo gareng munggah puntuk metetek lir mentek Petruk kantong bolong nyandak balung kinaryo balang balangan Bagong gumbak bawor bawor kuwur tan bisa luar Kyai Semar tebih hanamur ing pamrih nyelimur mreh tan samar Usap kuntung kinaryo nyancang kang bakal menceng Repat Katri nolo gareng Petruk Bagong mijil sangking benda growong
kecomangan hanya lemong. Yeah.
sapa. Sing tak abani Bagong kok aja sambung sik reng. Melang kadak neng tengah delanggung. Yo Kong Wangsulana. Iya aku anak Semar Kang Buragil. Ing kacepotan omahku. Iya aku iki Bagong. Weh bisa mangsuli iki rak. Sebabe jenengmu tiba taling tarung, ora. Saiki upamane aku Gong sing ditakoni Petruk tembange gambuh kaya marep mau. Oleh muar gawe karangan tiba tarung piye? Loh, bisa wae. Wong aku ahli seni, ahli sastra, ahli budaya kok. Ayo Kang Petruk, balenono. Loh, boleh. Lah sapa kowe gemblong? Upamane kowe wakile Gareng lho, Gong. Iya. Malang kadak neng tengah delanggung. Iya aku anak Semar Kang sejati. Lho ya cocok. Mluluk tiba ya omahku. Iya aku iki Garong. Wegi malah gegabah nyang aku. Wong jenengku Gareng kok diceluk Garong. Ora sebab e lak perkara liar tiba taling tarung ta. Mergo yen tiba reng ora wurung sukon mulane ora cocok. Lah iya, kuwi gampang dirembuk. Sing marake gregeten aku ki mung nyawang slagane Ndara Janaka upama aku wania. Jengkar sangka kasatriyan. Ora pepoyan garwa putra, ora nyuwun palilah ingkang raka. Ngawe para panakawan kang mung weruh ing grubyuk nanging ora ngerti ngrembug. Bareng wis tekan tengah ngalas, kendel semedi seklimah. Ora ana sing dipengendikake. Lah sebab saka kuwi sak temene aku ki wah lek ku ngrangkani reng. Marga wong meneng kuwi malah angel tangguhe. Meneng sabab saka duka. Meneng sabab saka menggalih. Meneng wis dasare lur angel to. Ning beda menenge garenge rong perkara. Perkara apa? Garenge ketoke meneng-meneng jane gendeng iki Kang. Kowe iki jane malah mangenyek karo aku. Padane wong tumungkul. Pesemon tumungkul ki ya ngewoke lho, Kong. Utamane piye? Tumungkule Ndara Janaka. Tumungkul pisan pancen pesemone wis tumungkul. Ping pindho tumungkul migatekake kang perlu-perlu. Kaping telu tumungkul kanggo pratihna yen doyan gawe kang sepeng pamrih. Gareng ya ngono. Tumungkule ning mung loro, nek gareng siji nyawang dalan ndi sing rada halus amarga yen akeh krikile bubule ndak lara. Lah tumungkul sing angka loro mau Gareng banget ngati-ati ngendi sing ana tegesan arep digembel. Wah, mboyo aja banget-banget Gong olehmu kekabah nyang wong gerang. Lah kaya kepintaranmu apa le banget-banget temen. Arep kowe ngaku pinter njero langit iki kepinteranmu ki mung ana sak ngisoring telapak aku. Mula sikilmu jinjit ngono. Gareng iki senengane malah ora kajen. Wong Bagong iki senengane merceka sing ora-ora malah dikandani sing ora perlu-perlu. Yen pancen kowe bocah ngaku wegi kang sarta pinter, apa kowe bisa nampani cangkrimaku? Lho, boleh. Dasarmu apa? Ing atas sing alas kok cangkriman? Kowe kudu ngerti. Ndara Janaka oleh Semedi iki ora karuan dina sarta sasine besok kapan taune ngene udar. Mula kanggo nyelimur saiki cangkriman. Yen pancen kowe bisa mbethek cangkrimaku, nyata kowe sawijining muda kang ngungkuli werda. Adi sing ngungkuli kakang nih. Kena. Oh, jemene cangkriman yang menungso. Cangkriman yang dewa aku bisa mbethek. Loh.
Aja meneh cangkrimaning dewa, cangkrimaning jim setan aku iso mbethek. Lah wong cangkrimaning putu kowe aku iso mbethek, Kang. Wah, bocah ki ora urus. Kowe cangkriman karo Bagong sing hati-hati lho. Sing hati-hati lho, Reng. Lah iya ngono. Sing pertitis lho. Iya, aku arep cangkriman ning bethekmu kudu maton. Yen ora iso mbethek, totamu apa? Sarungku peeng, tenan. Iya. Ana gunung ganas tumumpang sesek winengku rinubung saliring kekembangan lan kegodongan ana teplok salokolan mas mung nyeparo ayo bedaen apa pikir Kong sarung lho sarung ki abot lho Kong coba regane larang sarung ki perabotmu kalen ana wisan kas mun aku ora iso bedak ya sarungku peken. Ana gunung ganas tumumpang sesek winengku rinubung kayu kekayon lan kekembangan tineplok ing salokolan mas mung nyeparo kuwi apa kuwi bisa putrimu ora ngerti wis ora ngerti yen ngerti tak bedhek dhewe ana gunung ganas ki tumpeng lho kok gunung ganas tumpeng ora bakal umur sedina sewengi mesti bakal dipangan ora ganas to jergawe gunung wae iki tegese ganas rinoban sarta rinubung kegodongan lan kekembangan kang monto warna mau wujude gudangan ya kuluban tinumpang sesek winengku tinumpang ing tambil wujude kaya sesekan pring nangging nganggo wengku kineplok seloko lan emas diwenehi ndok nyeparo nyeparo sing putih kuwi selakane sing kuning kuwi emas endi sarungmu saiki Dek perkara sarung gampang ning aja saiki sesuk lho sebabe sebabe aku mung sarungan tok lho lho sarungan tok iki tegese piye sarungan tok iki tegese ora nganggo klambi aja kleru tampa yen ngono kowe iki sawijining wong kang wegik marang ilmu. Aku genti artakon kowe, Gong. Oleh munderek ndoro Janaka, oleh muswita marang Madukara. Olehmu kulino suwan marang Saptwarga. Kuwi kowe nate sarta tau nampa piwulang apa dening para winasis kalebu penembana biasa. Ambu ki malah ngelmu kok, Pak. Bagus. Ngelmu to? Kae ana ing tembang pocong. Ngelmu iku. Ha iya. Lakone kanthi laku. Lekase songko kas. Tegese kas nyantosani. Setya butya pangekes ing durhangkara. Kong sing diucapake gareng iki mau wulang ngelmu nganggo tembang pocong. Pocongnya aku wis kulino pendak esuk. Kaya boyo iso pocong. Lho kepiye to? Aku iki tau lho Kong, lomba pocong entuk angka siji. Ning pocongku cangkriman kok, Kong. Pamane piye? Ngutak bedake. Bapak pocong ana asal sangka Banyu wedi marang toya sarane apik kok mah barang ora wong sak jagat asih sami yen tanono wong sak jagat padha kelo bedane apa Gong kuwi nek ora kleru bedane kurang luweh udah karo kiwa tengene doh cendake aku ora ngerti iki Kang gemblong nggih. Kowe apa yang jepen nemu babi ki? Aku genti nyangkrimi kok, tenan.
Aku yang perkara copong e. Lho. Pocong copong. Lho. Po, po. Cong, cong. Pocong copong. Aku ora iso muni pocong kok, Kang. Kaya ngono ki jenenge wis bisa. Andek pun aku ora krasa. Kuwi kulit modyar jenenge ora. Bapak pocong. Duh, tengkoke diabang bayi. Tang kamu madap mandur. Sabamu yang sendang kelenting tak petek sih. Wena armuni bapak pocong tangkemu marap mandur. Sabamu yang sendang pencok amu lambung kering. Ngono ta? Prateng wis mosi pocong mutah kuwaya kuwi kelenting. Kowe bisa ora cara Jawa, bahasa Indonesia kowe iso? Lho lah. Kowe bisa wa? Anu ngono lho. Ayah pocong. Bener. Mengadap atas mulutmu. Kowe lah pinter tenan. Lihe bocah iki. Main tepi sendang. Sungguh tampak di pinggang kiri. Lho, nadane mlorot kok nekat wae. Aku nggih jeneng wis ngerti wong bliru ora krasa irak mangkel. Sampai di rumah si pocong muka-muka. Wong nekat jan kepaung iki ya kowe-kowe ora. Tak takoni. Owe suwito wiwit jaman begawan Manu Manoso. Begawan Satrukem, begawan Sakri, begawan Porosoro, begawan Abiyoso Prabu Pandu, Raden Janaka. Kuwi kowe bebaten ngopo, Gong? Nek kuwi bola-bali kaya sing dikandake gareng mau, wujude ngelmu. Lho. Jero, Gong, bebles. Dhuwur, mingkli-mingkli. Jembar Gong, ngelangut tanpa tepi. Upamane ngelmu kasar apa ngelmu alus? Kasar ono alus ono. Ning sing tak gawagi ngelmu sedengan. Ora kasar, ora alus. Upamane apa? Wujute rapal. Lho. Maknane hang tulang, hang lewer, hamak cepret. Apa wiyo? Cek, angin men. Hang tulang, hang lewer, hamak cepet. Ngelmu apa wiyo? Hang tulang ki walesan. Hang lewer kuwi kendur, hamak cepet kuwi pancing, no. Yang ngono kulino entuk iwak kowe. Upamane apa? Magal? Durung. Grameh? Durung. Wader durung. Bandeng durung. Lah entuk apa? Ora entuk wagal, ora entuk jambal, leh ku mancing kerep entuk srandal. Oleh mancing ki nyang ndi? Ora nyang segara, ora nyang kali, ning nyang pawuan kok, Kang. Wah, gombal amane. Yen aku ki malah saiki sing tak esti telung perkara kok, Reng. Diku dia diku wong bagus kang tregang-tregang kaya kidang tumelung lengkung-lengkung kaya kluwung Petro sing tok udi apa diku di wong kakah telung perkara gendong gending gendeng lho iki sawijining pralampita sajake gendong kowe ngudi marang pambegan tutu gending marang pengrawit pamane kowe ngerbab iso ngerbab ora kulino kok gender gender durung sinau ngendang ngendang tanganku angel kok megong megong tanggungane abot aku ora bisa lah kulinamu apa ngrayah sajen.
Andak puna kok gendeng. Gendeng iki pengayoman. Kowe ngayomi kula warga? Ora. Tunggu teparo. Ora. Waris adoh, waris tedak. Ora. Lah kok gendeng iki tegese piye? Mula tak werdenani dhisik. Gendong, gending, gendeng. Kuwi aku bisa nyakup pirantine amung sawiji tur mung sepele. Apa? Ember dikurepe. Dek, piye ta? Ing atase gendong, gending, gendeng kok ember dikurepe iki piye? Ya iya. Gendong, gending, gendeng. Ember dikurepe kae tutuken dhuwure rak dung. Ngiringane ding sing pinggir deng dong deng deng mula ember dikurepke rak ngono. Truk pangeten lah ngurande isin. Ayo padha ngetokke derma baktiku marang bendoro ora ana alane yen kabeh mau nggone swita marang ndoro pawitane mung tekun tegen mugen lan tuwaju. Kong, Reng, apa? Apa? Iki mau jenenge lagu Tuwajuh. Larase pelok patete nem. Mengku suroso piwulang. Marang sopo kang duwe kegayuan. Kudu tuwajuh marang opo sing didep upamane. Marang mulanging guru. Kudu tuwajuh. Marang welinging wong tuwa kudu tuwajuh. Ngadepi srawung marang tangga teparo kudu tuwajuh. Luwih-luwih sesanggemaning kulawarga marang anak bojo kudu tuwajuh. Ora mung sipat pria mengkono uga kang asipat wanita. Jane sadurunge kowe mulang ki bojoku ya wis tuwajuh nyang aku lho, Kang. Upamane aku wani
Kikorus. Apa kikorus ki? Kalau api-apian ki jenenge apa? Kongkrus kok korus. Aku ini ditanding ki yang kasetian yang wong wedok sing ngungkuli bojoku kira-kira jagat kira genep loro. Tenan opiye? Sangka pinter oleh kumulang muruk. Bojoku ki sawijining wong wadon kang setya marang kakung. Nyatane tahu lho Kang, rong dina ora tak blonjo. Aku tetep diolah-olahke sing enak. Lho. Telung dina ora diblonjo, aku tetep diolah-olahke. Patang dina ora tak blonjo, sepedaku didol. Kuwi jenenge wong wadon ganas nang sepeda iku yang ngono kuwi ya, coba. Tekan nggon mulang anak aku ku ya gegolong tuwajuh. Mula anakku ki sawijining bocah sing luar biasa dari yang istimewa. Upamane lumrahe bocah diundang wong tua ki yen sing ngundang wong tuane lanang wangsulane piye? Ayo kula Pak, ngono ya kena to. Kula Rama ya kena. Ning yen anakku ora. Piye to? Le, Bagong Putra apa sae? Ngono iki. Wong gemblung kepaung kaya ngono kok ngaku wong pinter to, Gong. Gong. Ayo wis entah-entah kowe iki wong ora sastra, ora budaya. Wong ora tau mangan sekolahan sakjekmu. Mangan sekolahan iki ya klelegen ngono. Kowe iki biyen sekolah iki kelas piro? Kowe iki arep takon kawruh apa kok dadak takon sekolah aku? Aku ki sawijining murid kang banget ditresnani dening guruku. Tandane guruku apa-apa manah takon aku. Pamane piye? Aku ki tau dijawel Gong, Bagong, lur lan hurono pira Gong ora takon to kuwi. Ora takon kuwi jenenge mbetheki. Salahe dhewe wong murid kok jak cangkriman, yo. Kuwi bab angka siji. Angka loro aku ki sangkolehku pinter ning sekolahan guruku mah pisah. Pinter apa? Kowe takon apa? Nyanyi aku ya pinter. Bagus. Pamane apa? Oh adikku kekasihku aja pinter dolan wae mengko nangis karo aku. Pamane kaya ngono kok menyanyi kaya ngono iki jenenge menyunyang lho. Ngapalan kuwale kok ditekati wae mengko dolan karo aku kaya ngono. Kae neh iki aku iso. Aku punya kawan Amrin namanya Amrin membolos sama Bu Guru. Wong gemblung kok kebacot. Amrin membolos kata Bu Guru kok sama Bu Guru iki kepiye? Bagong wong duweh nrewetes kok coba. Ora tak takoni. Gurumu tresno marang kowe iki tandane apa? Ya, ba, liyane kelas 1 iki pira? Suwene, ya setahun to. Ning aku ana kelas 1 iki nganti 3 taun kandhane. Kuwi jenenge ora ditresnani, kaya ngono kuwi jenenge kowe iki nunggak ngono. Anane ra pindah-pindah amarga kepinteranmu ana kelas 1 durung bisa nyukupi kanggo pindah ning kelas 2 ngono. Kaya ngono iki jenenge bodho to? Bodho. Kowe ya sastra, ya budaya, pinter nembang iki tembangmu apa? Aku iki tembang ning mesti surasane dongeng kok. Tenan kok piye? Larase Slendro Pantai Sanga. Rungokno. Lho ngono. Le lo lo lo. Lho. Ne ne lho. Ne ne. Wah, kene iki nek teliti men ya. 1/8 nadae kon baleni ya meneng ngono. No, ne. Nah, cepat ah. Leto, leto. Loh, apa ini? Kowe karo nembang apa? Andi-andi lumut ya lho. Wah, oh, bocah iki rungokno. Leto, le. Sing ternyuh ngono lho. Ande ande lumut lo, rak ternyuh to? Leto leto. Pedotamu sing kliru. Lah sing bener piye, Pam?
Lawang kenal wis diwenehi tulodo mau kok. Angger-angger mesti turah sak wando iki piye kowe? Coba. Pisan gas. Angger sing tak anggap gandil pekaan dhewe lambemu iki. Leto lehep. Nah, ngono. Ande ande lumut. Tumuruna angger sedih lawai anarara naik naik ngunggah-unggahi anarara ngunggah-unggahi aku dadi karo Mbak Yumu sayahe niki perkara aku nyekel peranan dadi andi-andi lumut. Tembangnya aku apa kabeh kepiye to? Anarara. Lho iki. Anarara munggah-unggahi. Ges. Sangune ati karo lemari. Oleh nggawa piye to, Gong? Wong gemblung. Lemari kok gawa munggah-unggah ya, Rok? Mah biyong aku dereng kersa. Biyuh, sastra ngendi kuwi. Kula dereng purun, dereng kersa. Kula dereng purun. Arek ngono. Nadyan ayu sisane sing bakul kacang. Ayuh. Wong gemblung kok kebacut to. Kaya ngono kok ngakune pinter nembang. Oh, pancen pisan Bagong ya, tetep Bagong ngono. Wong akeh tembang sing surasane mengku pitutur. Sing cakepane mengku surasa luhur malah ora dikulinakake. Bareng sing sajake tembang wis becik runtut malah dikelerok-kelerokake. Reng, apa? Wege iso nembang. Aku nembang ya bisa, nembung ya kulino dadi. Apa tembangmu? Dandang gula rungokno. Ora mung cengkok sing perlu kudu katekake bab surasane. Lho. Nyanyo-nyanyi. Lho. Yoganiro kang para prajurit. Lamun bisa. Marangan sira anulat dodok ing nguni caritane wah nganti dreweran keringetku tenyo ta melu megen napas dong kowe ora karo ngampet lara. Andaliro sang Prabu kekuatan dalam sosok bau ing Maespati aran Patesu Wonto lelabuhanipun kang ginelong triprakara guna kaya purune kang den hantepi iki perlu ya. Wah. Nanti kaya sapi baru reyok. Nuhoni trahu tomo mau gagrak semarangan mengku surasa piwulang luhur tumraping para prawira lan para tamtama anggone tresna marang negara
sumawana bangsane. Aku ya iso, Reng. Bagus. Tembang ngopo? Dandang gula ning macopet, ngono. Ngono. Kawruh ana wong priya sayekti lamun harso angupaya garwa. Dan pertitis pamilih. Pisan meroh wong ayu kaping pindho milik wong sugih. Kaping tri kawibawan kaping papatipun. Neng sambang sarawungan bisa aku kok kinilot eng tembung manis marmane den waspada. Iki mau tarane wong arep milih talon garwa. Kowe iso, Gong? Aku iso, dandang gula ya kok. Lho. Kulo kon dak cengelnya kuwali alis bundel dadane ro blang mergungkong bodong udele. Gong. Yen tok teruske ora urung aku sing tansah osak asik nalarku. Ayo, Kang Gareng, Bagong, padha nyedhaki rama. Aja nganti mrucut sangka ngembanan, luput sangka kudangan. Thank you.
Prayitno. Tumresi kuambale titik yoni kondoyono titi sonyo kakak ngarang kapat mongso candolo notah ya sumunar ngantorek soyayah hobro markoto katempuing samirono mangitan mangilen dawah ing pratolo dados konto miwah sipating manungso lah punika sang jiwa minulya mulu tumbuning pandowo ing ngawasto kyai Semar Noyon Toko Bodro Noyo Dudo Manang Munung Wong Bugo Sampir Jejangkan Asmoro Santoyo Sang Durudyah Punto Dat Kogel Esmu Kagel Sajruning Penggali Denyongilari Poro Putro Tumengo Sepo Tumungkul Sepi Ngiwonengen Katon Suwung Mila teko mangkono lamun tinandra pambekane Kyai Lurah Semar kang wis cinitra ing Sekar Yudha Kenaka. Kareng Pitruk Bagong sawine padha rame kaya pasar temawon bareng wong tua teko pet klampet kaya disumpet umpetan ora karuan ing ngendi papan dununge Dole kowe padha mrene Dole aku ora pangling lan ora lali karmamu saben kue tak tembangake kagok ketanon kue mesti podo mrene tanpa ndak undang do Yono hanembang ngosayok karya hulung widumong soruwang bab
aku babu. Duh yono sayak tine wet saking bu do kawulo gli nolo gareng pitro Bagong kuwi mrene salah siji dole yomo aku tak suwan rono nanging aku nyuwun petuken reh ning sawetara ora ketemu kaya ngapa ngrasake jineman mijil mari kangen ya dole aku ora kabotan. Tembangan jineman mari kangen. Lah kok jebul njuket mletel kuwi, kuwi ketarik uramane apa cakepane? Ora ngono wae. Aku yang jeneng krungu lelagon jineman mari kangen kuwi sing tak lam-lami mung senggakan pungkasan. Drang tak njaluk slendang sak jarike. Gilang tak njaluk sego sak lawuhe. Gilang tak njaluk wedang sak bakule. Cakri genjlong kepacut. Kowe rene kok ora nganti sedulurmu si Petruk. Petruk lagi wopo kuli. Wong seduluran karo Petruk iki tak upamake kaya nglumpukake bola pecah. Yen pisah kepengin kumpul ngetokake guna sarta dayane. Ning yen kumpul kerep benthik apa memper to. Petruk kuwi ngatasen duwe seduluraku, aku ki tinemu tuwa sarwa ngalah parandine. Dening si Petruk ya mung tansah diakali. Wis tau ana kedadeyan lho mo. Aku antaraning Petruk kuwi lunga jagong nggon wong kang lagi kepaten. Padu perkara greh sangka ramene sing padu sing mati nganti nglilir lho mo kepiye to. Lah banjur pungkasan kowe pisah karo Petruk kuwi perkarane apa? Mung sepele. Ngarepe malem bak. Aku lunga menyang pasar.
Petuk Petruk aku ditakoni Kang Gareng, kowe kok nyang pasar ngerti pleng neng perlu apa? Arah neng nalika kowe aku ditangisi dening mantumu kepengin klambi sing apik. Lah kok Petruk ki mangsuli ngerto Kang yen pancen Mbak Yu kepengin klambi sing anyar, glo aku kuwi duwe klambi bakale bruklak mung sak klambi. Ngono. Ah terus? Ayo wes, bareng ngono hargane piro, Truk? Hargane 4000. Ayo wes gan rene. Tak tukune klambine sing sak klambi mau, tenan. Saknalika Petruk njaluk duit aku 4000, jarine duwe bakal brokak sak klambi. Bareng teko, lah kok mung sak kilan pesagi. Amis ini lah kutakon yang nganti sak ceto, cetane, pito Truk, ngatasi kowe kondo. Jarin duwe bakal bruklak sak klambi, dik mung sak kilan pesagi piye. Lah kok aku ki digeret, diukur kantong aku ki. Jembare podo karo bakal bruklak duwe Petruk sing dikarepe sak klambi ki, kena dinggo sak klambi. Apa kaya ngono ki menungso ora kepengin dilabrak? Wong urip selawase kejaba mung gerjegan sing sepele-sepele kok ora eneng eneh tuli. Mo Petruk timbal ana dukan ana mo. Mengkon aku, Petruk. Ini ngapa? Wirine yo tuli. Loh, rono ya rono ning nyahin niki kok jebul gambrek temen gancaning Kang Sekar Gadung Banyumasan. Memanisi Dulumo iki dandang gulo gagrak tirta kencana Kang kulasa lampe gula salempit kuyen kaya cara kene gula setangkep mo nganggo lawo buntelan mendoang we karmaku diisih cilik duli getuk goreng nyamikane getuk goreng nyamikane yen wewengkon kono sing kundang getuk goreng iki Sokaraja mo teh kental kopi bubuk biuh teh kental tanpa gula pacitane jengkol sekapulen kinapat hilir wah songgoleh ku ngerasa keapalan ngulu itu nganti meh kolu kalau menjengku dulu lalapa tekodokan wah jelas-jelas metu kok iwak grameh biuk grameh barang mango samar tak ngengei mo maring kana maratua beka mene kula warga tambah maning awas dipun tampeni Sekar Gadung gagrak tirta kencana slendro manyura sumangga pesta raja
caleng si caleng. Caleng maring kana, ngulon bae si caleng. Sekarang gadung, gadung isi maya-maya. Gus, monggo lajeng. Ya gampang Rika milih bae sih melu sapa? Inyong milih Pak Dalange bae sih? Pak Dalange milih keliru, Pak Dalange anake wis akeh milih sing gender bae sih. Marama dongkel kilang. Dongkel kilang dene ngebung. Dewek duwe ket dak duwe sarung duwe kreket dak wani sarung. Marama wes ajeke wes ajeke wong lanang gedhe kuroe urung mesti gedhe ke sing nyuara iki mantumu lho, Ma. Iki bojoku. Ning ora sida amarga biyen aku umur 40 dheke urung lahir. Swara kok le seru, serem, seret. Lho iki. Mang Adik, maning. Marama. Ana apa sih? Inyong mati bae, Rama. Lho. Aja. Rika mati nyong nglalu. Aja nglalu, aja mati. Uripmu ki ukurane bebauku kanan kering, Ndo. Yen kowe ora ngandel, kalau sawangen petel aku kae jukuken. Dadaku bedalen jukuken, jantungku paronen, aku trimo nganggo jantung paron. Terus nongger imbli. Dudandu. Lho. Bagus. Gadung esa maya-maya. Ah, ah.
memasuki klimaks. Monggo Mbak. Sekar Gadung Banyu Krak ngendi matet piro larase apa Duli kuwi wong tuwa kok lalen bawa dandang gula gagrak Banyumasan ditibakake gending Sekar Gadung gagrak Banyumasan larase slendro patete Manyuro Ma, cerita-cerita kue gawe legane ngatiku aku ya wis bungah mung bola balik kue tak kandani mesti gawe ganjiling pitung kue kudwiling kroso lan ngerti yento nolo kareng kue sedulur mukang tinemu tuwo duwe wewenang sarta kewajiban sumuleh kewajiban ning bapa iya iku Sudarma aku bapakmu nang ngopo dule sababe saben kowe kumpul mesti congkrah wiwit jurut kandhane nala gareng uripmu amung tansah nengenake akal ukil duwe pokal kang tanti nemue ngakal Gareng prajil pita mo? Apa bener? Gareng butuh nuku ake kelambi bujune kowe tawa bakal sak kelambi rekane patang ewu bareng duit wis tok tampani sing tok gawa lan tok wenehake gareng mung bakal sak kelambi sing tegese ukuran kantongan kelambi ya ora? Oh ngono ta? Wis lumrah kok mo? Sajake wis lumrah. Manungsa kuwi kulino petan-petan ala lan cacating liyan nanging yen kuciwa lan cacate dhewe sok ora padha kepareng mulat sarira. Sok lho ora kabeh. Amarga kalau mangsane ya isih ana sing kepareng lan ya akeh sing kepareng mulat sarira. Mung nala gareng sing ora mulat sarira. Coba saiki yen kang gareng iki krasa lan eling. Durung suwe lho, Ma, udakara 7 dina sprene. Aku kuwi kloyong-kloyong petuk kang gareng. Ana ngarep pasar aku ditakoni, "Truk, dengaren kowe wanci mengkene kok dolan ijen tanpa kanca?" "Aku ya kandha pares, ngene Kang. Adimu oleh nyambut gawe sekolahan. Margo mbok menawa kowe krungu to, yen adimu saiki nyambut gawe dadi bakul. Bakul kobis, ya kobise dhewe. Bakul klambi, klambine dhewe. Bakul beras sing ditawakke ya berase dhewe. Sambene akeh ana kala mangsane bakul ndok ya ndok. Bocah kok mesti celmongan. Entuk bathi sithik rong ithik. Apa sing dipengini bakal dituku? Duit digawakake aku 6000 cacahe. Bareng aku kepethuk Kang Gareng ditakoni, "Truk, kowe tuku apa?" "Iya, Kang. Aku ki dikongkon adimu kon kokke tempat tidur sing nomor 2. Ukuran cukup dienggo turu aku lan anakku. Aku mung digawani dep 6000 ya apa cukup?" "Nah, Kang Gareng wangsulane umume rega pasar ki 8000, Truk, ewadine duit ngomong 6000 ya wis kene tak tampanane enten ana sedilo mengko tak gawake tempat tidur nomor 2 sing regane
cocok karo cacahing duitmu. Sak nalika Kang Gareng tak wenehi duit bali. Mulih bareng saka omah, tak enteni nang ngarep pasar teko nggawa kloso dilempit. Aku takon, "Kang, endi tempat tidure?" Kang Gareng ora mangsuli, klasane digelar tengah kloso eneng tulisane angka loro. Lah aku ngenake to. Tempat tidure endi, Kang? Lah iki apa? Lah iki kloso ngono, aku yo ngono to. Lah kloso iki nggo apa? Nggo tempat tidur. Lah iya wis bener to. Lho, piye to? Sing tak jaluk iki tempat tidur nomor loro. Lah kok aku malah dilarak. Iki sawangen. Kloso iki nggo apa? Nggo turu. Lah iki angka pira? Angka loro. Ya wis, lah lek aku kleru ana ngendi? Ora, kaya ngono kok nakal jenenge Gareng kuwi, coba. Kowe goblok Gareng bodoh. Ora, aku ora bodoh. Cekake yen kowe ngarani kloso iki dudu tempat tidur, luputmu dhewe. Ing atase Petruk iki mesti ngerti kahanan kowe ngomah sebab apa kok ngandel. Lho, dhewe wong kapusan nek malah ragat aku kuwi coba. Ora saiki tak takoni kowe wis tau nyanggon gurung. Ha ya wis ngono. Ping pira? Bola bali. Omahku iki jembare pirang jangkak? 8 jangkak wis lagi. Seni-seni omah apa? Kursi pring loro, sing ijo kae tinggire sing ijo bobrok. Ora. Kowe tau nginep ora? Kulino. Turu ana ngendi? Nglincak kasure koklok ambune tenek. Lho. Lah sebab apa ing atase kowe ngerti kaya ngono pamane tempat tidur kok gelem, sing luput aku apa kowe? Ha sing luput yo. Kowe ku yo sakun kok yo. Wis ta, ora perlu madu balung tanpa isi. Adimu Bagong nyang ndi, Dole? Gong, Gong. Ebe. Rinyo. Iki agek apa? Agek wongkang-wongkang. Lho, lho. Nanti nyanggon letel kok ongkang-ongkang, ongkang-ongkang apa? Ongkang-ongkang mangkok dawet kok, Kang. Lho, lho. Mangkok iki sepira gede nih. Sing ongkang-ongkang lambeku. Menungso ora toto. Ayo rene. Aku rono gelem ning yo kuwi, Kang. Aku kepengin arep mlaku karo sloko-sloko bathok.
lagu lan tembang apa, Kong? Iki mau sak temene cakepane umure wis pirang-pirang puluh taun. Sluku-sluku bathok ning dikreasi uramane samba larase pelok campur bawur. Coba kaya apa tak macane? Duwe kagungan kaya ngono kok mung arep dimplep dhewe. Perlune nek aku bisa maca kuwi tak nggih ora urung tak tularke nyang kanca, kadang mitra tangga, teparo luweh-luweh nyang para sutresna budaya ngono kok. Ya lho. Iki kertas e tambah ya Kang. Iki ya oleh ku nulis-nulis dhewe, oleh ku ngelempit-ngelempit dhewe, oleh ku nyetak-nyekake dhewe. Piyo-piyo. Wow, ayo wong mat ngene. Ngerti Kang? Aku ki yen perkara larasan wae takono lho Kang. Mumpuni aku ya. Aku ora mung gamelan Jawa. Cekake musik barangnya aku apal kok Kang. Do re mi fa sol la si do, do re mi fa sol la si do. Wi jenenge mung diwolak-walik. Mung ngene ya Kang bidane yen nut dunya sing umum kuwi ana sing mung separo swara upamane do kuwi dicorek tengah unine di re dicorek tengah unine ri diri yen Jawa lu roti nempat roti ma dicorek tengah unine ma pat dicorek tengah unine pat ma pat. Kuwi ra umum, pancen ra umum wong kadang aku dhewe kok. Buyuh lho. Sloku sloku bathok. Bathok ilahe lo. Sirama menyang kutha. Leulae payong murta. Pak cantik lolo ba wong mati ora. Opa, yen opa, meteni bocah, yen urip golek aduwit. Kowe ngerti, Gong, tegese? Ora. Aku dhewe ya ora kok. Mung ana ing panalitiku sing urung gamblang lan urung cetha. Lumrahe sluku-sluku bathok ki wong slonjor. Bathoke elae lo kuwi bathok bolu. Slonjor weruh bathok ngono ta. Sirama menyang kutha leolehe payung motho Pak Jentit. Lho iki apa? Pak Jentit ya. Wong nyatane aku ki ya ora nganggit mung kari nemu tetilarane para kang wis padha munggah ing tepat suci ewadine saka olehku tresna lan budaya mbok menawa ya sabab tingkah lan pakarti kang mengkene mau bisa njalari wuwing kemajuan ing ngatasé kagunan kita bangsa Indonesia. Rak ngono ta, Gong? Iya. Lah banjur kowe kok rada randhat mau nyang ndi? Ora tak takoni. Kowe rung tak kojai kok, Kang. Lah ya kok jaono? Aku kowe jane nderek Ndoro Arjuna nyang tengahing alas Ndriyapura kira mung gembledhek perkara ora dipenggali apa-apane. Lho. Lah panjen topo kon menggali apa? Mula aku ki duwe rigen ngene ya, Kang. We ora ana lane yen wong ki ora tinggal ikhtiar lan budidaya. Carane ngene. Aku ki nawakake bahuku nyang kampung lan nyang desa-desa. Mbok menawa ning wong sing gelem nulung lakonku pendak desa tak leboni sinten betah bau kula sagah nglayani. Nah kok jebul aku iki diundang wong mang mriki Mas Bagong. Nak sampean butuh gawean kula caosi damelan sedina bayare 300. Lho. Lah mbok yo ndang dilakoni mbok yo di saut wong liya ngono. Kulsi to. Kowe iki takono gaweane iki apa? Ora ngono to. Lah gaweane iki apa? Bareng tak terangke jare gaweane iki ngereki manuk.
Lho, lagu ngereki manuk ora gampang ngono. Apa manuke iki genep 20? Ora kok ngereki manuk digerek dijunke iki ora. Sing dikarepe ngereki manuk kuwi yen ana manuk mencok aku kon ngereki kaya jago ngereki babon kae. Mula kanggo tombok wirang, Kang. Aku paring ana ulir kambang pelok 6 ya, Kang. Iya, ora kabotan. Selembar wae Mas. Lho. Ajek. Sukane ngati ayo padha netep wajib kujaba suwandaramu mangkat bae marang Patkalang olah lemah nyangking pacul disah dhisik aja nganti pacule goang.